Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru penilai ujian ingkang kinurmatan, monggo kita panjatkan syukur dalemipun Gusti ingkang Maha Agung. Awet ing wekdal menika kita tasih diparingi pinaringan sehat, sehingga ing dalem punika saged makemah kanthi pinaringan sehat walafiat. Kula Arina Manasikana Lestari kaliyan rencang-rencang saking kelompok kalih badhe nampilaken legenda Candi Prambanan. Jaman kae ana sawijining kerajaan ing Bukit. Kerajaan Bukit dipimpin Raja Damarmaya. Raja kagungan putra asmanipun Joko Bandung. Sawijining dina Raja Damar takon marang putranipun. Anakku, nanti sepiro-spironya awakmu rada ngomong. Sampai saat ini derekan wanita yang cocok berarti rokok. Senajan saking kerajaan Prambanan, nanging kula bakal omah-omah yen kerajaan pundi sampun ngalangi kerajaan Prambanan. Rama kanthi berkahipun kula nyuwun izin mimpin perang kaliyan kerajaan Prambanan. Raja Prambanan belum biasa. Raja Prambanan duweni ilmu kang Prambanan itu keiklan kang segi banget. Kula ora wedi Rama. Senajan mekaten kula tetep ingin mimpin perang kasebut kalian Paman Sindoro. Dolo, nggih Rama. Dene ing kerajaan Prambanan dipimpin Prabu Boko. Awake Prabu Boko gedhe banget, nganti ana sing nganggep dheweke keturunan buta. Nanging aneh, Prabu Boko duweni putri ayu jenenge Dewi Rara Jonggrang. Beda karo ramane, Dewi Rara Jonggrang kuwi putri sing anggun. Nanging ana persamaan antarane Dewi Rara Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Tegese wong loro ora gelem omah-omah nalika usiane wis dewasa. Ing sawijining dina, Prabu Boko ketemu karo putrine lan takon. Ingin punapa putri kuwi sampeyan ora gelem ngomong. Kula tasih kepengin dhewe Romo dadi Romo kerajaan Prambanan iki. Sampeyan ate sampai kapan ora gelem ngomong? Kula bakal omah-omah nalika kerajaan Prambanan menang musuh kerajaan iki, Romo. Krungu wangsulane putrine, Raja Boko nimbali kekanan lan mimpin gerah bareng sawetara prajurit liyane. Banjur Raja Boko pamit marang putrine lan nyerahake kekuasaan kerajaan Prambanan ing Dewi Rara Jonggrang. Putriku, Romo titip kerajaan iki marang sampeyan. Nggih Romo janji bakal njaga kerajaan iki. Ora suwe, Raja Boko wis teka ing medan peperangan. Kanthi ilmu kanegarane Raja Boko ngusir kabeh pasukan kerajaan Bukit. Saumpama kuwi, nalika arep menyang medan perang, Joko Bandung kudu nglewati alas awet. Sing critakake dene sapa wae sing wani nglewati alas bakal dadi panganane dhuwit menunggu alas sing duweni jeneng Bondowoso. Loh, sapa kae kok wan maline mlebu ning daerahku? Wani banget kowe mlebu ning daerahku. Apa kowe duwe pitung jiwa? Aku ora wedi karo demit karo kowe. Maju kowe. Nantang kowe. Maju kene. Sudah menyelesaikan evaluasi, boleh beristirahat selama 15 menit.
anak-anak yang sudah menyelesaikan formasi boleh beristirahat. Wani-wani deh kowe ngalami laku. Terima kasih. Apa gunane nek aku ngapurani kowe? Aku bakal iso ngabekti ning awakmu. Lakono. Nggih, Romo. Bandung Bondowoso ninggalne alas. Lan ora let suwe Bandung Bondowoso wis teka ing paperangan katon akeh pasukan kerajaan kuning sing wis mati. Bandung Bondowoso nesuk banget lan kejadian perang gede antara Prabu Boko lan Bandung Bondowoso. Prabu Boko akhirnya kalah. Banjur Bandung Bondowoso jaluk marang prajurit. Tapi kami bisa ngajak nih. Hah, aku wis ngalahke rajamu. Saiki terima aku menyang kerajaan Prambanan. Monggo. Dene ing kerajaan Prambanan Rara Jonggrang lan Dayang ana ing Rama. Bayang, aku kepikiran gawe Romo. Amit gendon, Rama nggih wonten bener. Mungkin bener omongane palingan. Aku ngomong apa? Lah kuwi mah meninggal iki. Kowe iki lho gangge apa? Gangge kepanggih. Kupingmu ki lho mek kok dicanolan tok. Ora lah, kupingku lho kena mendem. Jajal kene, ngono omonganku. Kan lah sapa ku. Ngomong sak aku lho iku. Wes lah, rasane aku bingung kepiye aku nuruti omongane Romo, nanging ora ono lanang semangat ning atiku. Di dunia iki yo non, ora mungkin dia enek sing dene jujune. Pasti ada. Mungkin kon paling semboten nonton jujune dulu. Ayo. Awakmu ae ditahan. Lambemu dijogo ya, kok iso? Iso lah. Saya pacelapone Dayang karo Putri. Sapa kaduan? Ana salah siji prajurit sing keweden. Wan Putri. Kowe iki lho apa mayu-mayu? Iki Kok lho. bisa push up? Iki lho enek ame arake mobil kok ngelak kene lho. Gusti Nani. Ana wae prajurit kok sebelum betae. Gila itu Wan Putri. Lah ya ngomong lho. Ane wong lanang sing ngarepe mriki, tapi Urung pungkas omongane prajurit. Banjur Bandung Bondowoso mlaku nyusul prajurit lan kesesem ndelok kaendane bocah wadon. Lan bocah wadon iku Rara Jonggrang. Kowe sapa Cahayu? Kula dhewe tuan. Kudu kowe lho, kowe iki dewe jongrangan. Rara Jonggrang arep nyawi pitakone Bandung Bondowoso. Nanging saurunge Rara Jonggrang mangsuli pitakon iki mau prajurit ngupayake awake dhewe banjur omong ing Rara Jonggrang. Wan Putri, perbuku sampun sedo. Tangane wong lanangan iki. Kula putri sakit. Ora kepanggih sapa bawakmu. Sing jelas saiki aku wis nemokne ujaran atiku. Saiki kowe gelem apa ora dadi bojoku? Rara Jonggrang sengit marang Bandung Bondowoso. Amarga Bandung Bondowoso wis mateni. Kowe kudu mangsuli. Paling ora sebutno sapa jenengmu. Jenengku Rara Jonggrang. Aku ora iso mangsuli saiki. Terus diparingi wektu. Oke, tak enteni nganti engko sore. Anteni jawabane Rara Jonggrang. Pungkasane Rara Jonggrang nemokake cara kanggo nolak lamarane Bandung Bondowoso kanthi Aku belum omong-omong nanging aku nduweni kowe syarat. Kowe kudu ngelonke aku sewu candi lan rong sumur sakjroning songi. Lek iku panjalukanmu, bakal tak lakoni panjalukanmu. dibangun candi Bandung Bondowoso toko karo gawe sumur. Sakwise rampung gawe sumur, Bandung Bondowoso nyeluk para jin. Para jin, rene yo.
Aku njaluk tulung gawe sewu candi kurun waktu sewengi. Adewe iso ngewangi kowe. Adewe iso ngewangi kowe. Tapi adewe bisa nek kowe. Aja nganti ana sing jadi sarana suara tidak dulu. Lakonan dhisik perintahku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang suwe, para jin bangun sewu candi lan diawasi karo Bandung Bondowoso. Kok iso ya? Bandung Bondowoso seneng banget karo program. Ya aku ora jembrang. Ora jembrang ayu ora kowe. Iso ditakoki. Ya asik aku kan ndak Bandung Bondowoso pun cerita karo aku sing paling kaya ngene iki. Oh iki ra koyo jin lho, iki aku jin. Sing iso berdiri. Aku tahu tenan. Iya yo, kadung Kristen yo panggah ae, masuk pabote kok dilakoni ora, iki jelas. Candi meh kapung. Dewi ana jembrang gupuk. Langsung melak. Dheweke langsung teko. Cara kanggo gawe Bandung Bondowoso bener. Ke suara nongkrong. Saya. Di lambe Kayak nasional supaya nasional lan kok bongo kayu nang etan Prambanan. Nggih, Non. Jalanan sarane langsung ditabuh. Pitik jengkok turun. Ing Prambanan. Ke suara apa? Suara apa lah tak perlu kowe kowe lah kemudian. Suara sing tak bisa masuk. Oh, bener suara kuwi, suara nek loro. Berarti aku udah lale. Masa tadi dari sama tadi dulu bener. Suara pitik mau nandhakake yen wis esuk. Para jin boten lagi. Teko kanggoan wis teko sewengi jin-jin padha balik. Bandung Bondowoso mikir, kenapa subuh gak cepet teko? Dheweke uga perasaan karo sinar SDN Fajar ing sebelah wetan. Bandung Bondowoso langsung marani alurane sinar lan ketemu karo dayang-dayangnya para jembrang. Kowe arep gagal rencanaku. Ana apa kowe nglakoni iki kabeh? Kula diutus Dewi Tuan. Iya Tuan, kula diutus kalian dorong Tuan. Ora apa-apa Raden, tadi jelas ora iso nepati janjine sampean. Iki kabeh olah-olahmu. Kowe iki Raden iku iso nepati omongane. Kowe ora iso nepati omonganmu sing mbawonke aku selalu candhiran nang sumur. Sak tenane asine aku iso, tapi iki kabeh perlakuanmu sing marai aku gagal lakoni tantangan kepawakmu. Kowe ancen mak watu. Kowe saiki tak dadine watu dijapeti candi ing Prambanan iki. Sewu candi ing Prambanan. Akhirnya berubah dari candi lan saiki disebut Candi Prambanan. Amanat kang saged dipundhut saking cerita kasebut yaiku dadi wong iku kudu iso nepati janji lan nyekel omongane. Yen pengen oleh apa sing dikarepake kudu gawe cara